Oke dulur, masih di atas jembatan Belawi. Kita lanjut lagi. Dari Belawi ke Pujut ke Luke. Pokok iso ana banjiran nih. Oke. Bismillah. Oh, antri. Tuh, aduh, antri ono trek iki. Enak ya, nggak trail ya. Mau videone mike mati lur. Wis. Wanteri wak. Iya pemane lur, ngene iki kudu ya santai ae, sabar. Ngene mosok dibanterno ya di pisui wong. Cantrit. Panas lur. Kok gak ngomong, katok lur ngomong terus. Sini ae. Katok ngomong terus. Yo, bengkel rame ngene iki, wayahe ngene iki. Langsung dicelupno nang banyu lah kala pelapo sih lek di semproti barang dicelupno nang banyu akeh banyu ngene kok di mana ta iki trabas ta gak iso trabas pek. Trabas ae bismillah. Lali metli jero lur pelan-pelan ae. Ya jero iki. Akeh sing tuku pring yo. Gayo apa yo? Tuku pring gayo apa? Tuku
kupring itu gaya patokane waring, jaring, krikit, dikrikiti, gaya patokan, gaya patokan, gaya, gaya ini gile, tusuk. Jeruk.
semua lho. Mandek bareng. Duh, ya Allah. Kuat ta itu. Mogok, Bu. Pan bele mau mumet, guys. Gara-gara motor mau lo mati mandek bareng ya so aja balik gak lewat ke ini balik lewat kan weh kok balik lewat. Bele mumet ae, guys. Tiga sih lho. Mumet ae. Bismillah. Oh, iso ta mule niki, kok. Loh, ngopo? Guys, hati-hati, jumperu karo iku rame, macet kadung macet no banjiran bahaya lur ya iku mau lho, sepeda aku mau lho sisi ngantri sih ay kok ngono ya. Indomaret ini gak kuat, guys. Ngengkel, gak kuat. Mumet aja. Kuat dia, gue. Barang ini rusak, protol, pindahku. Gak apa-apa, ini. Demi kalian semua, ini. Penonton-penonton, ini. Ya apa perkembangannya banjir, ini. Gak mau, ini. Gara-gara mandek iki mau lho. Wis lapus e iku mau.
mesin ini si urip, pas kena mesin ini mati mu. Eh, kapok loh. Kapok. Gue tutup. Jembatan Luke. Alhamdulillah. Lah, gimana lagi? Sampai tutup undi di banjir lagi. Sampai di sini dulu videonya.